Muga-muga paringi padhang kubure. Amin. Muga-muga paringi jembar kubure. Amin. Manungsa kabeh iku bakal mati. Manungsa kabeh iku bakal mati. Wah, iki piye iki? Wong entuk tanggapan janen barang kok yo urung do ngumpul yo. Pak Kiai barenge nang ndi iki? Sik golek sik. Iku bakal mati. Mumpung durung Nanti grobyos ngene panitiane iki piye jane. Lah wong jarene ngundang pengajian ngaturi kiai kok ora dijemput malah kiyaine kon mlaku iki jane. Ngerti ora sagoh ngene iki. Ojek ya ora ono ojek liwat. Terus piye engko pengajiane kae bubar ya ben wis. Ora salahku. tobat mring awak kang maha suci. Assalamualaikum. Mbah, sampean teko sing tenang ya, Mbah. Deloken ke, Mbah. Tangga-tanggamu sing isih urip nang alam donya, Mbah. Isih do bingung, isih do mumet mikir angsuran, Mbah. Sampean teko sing tenang ya, Mbah. Tak kandhani, Mbah. Ning iki rahasia, Mbah. Rahasia iki, Mbah. Aja omong-omong karo kancane ya, Mbah. Sampean tak dongake sing apik, Mbah. Sampeyan ki piye Pak Yai? Wong dinteni cah-cah lo kanca-kanca do mangkat janen mah. Kepiye mangkat iki? Janen piye to? Aku entuk undangan pengajian. Loh, duh. Piye nek ini Pak Yai? Aku to njuran sing seneni panitia nek ora do mangkat janen ki. Pak Gembul ndi Pak Gembul? Ya mbah golek ana kono janen karo kembul kono padha kemblung. Oh alah, wis. Kaya dene mampir ngom wong kang mampir ngombe. Alhamdulillah wis oleh pitung maisan tak dongake apik kabeh. Nah, jenengan sing penting los, Mbah. Teko diterima wong pancen wis titiwancine jenengan ya ana alam kubur ya to, Mbah. Yang salat manungsa kabeh iku bakal Jangkrik tenan kok. Tuwa-tuwa kaya golekane angel men iki. Iki ngendi ngumpule wong-wong. Kae opo menungsane kae? Alah Pak Bul. Ya ngopo dolan ning kuburan terus iki. Kendungo kowe. Faidaja ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun, Mbah. Dadi menungso iki, Mbah, nek pancen wis titimangsane tekan wayahe mati, ya tetep kudu tekane mati, Mbah. Tekane ajal kuwi ora ngerti, Mbah. Pancen ngoten niku, Mbah. Wis, Mbah.
Muga-muga paringi padang kubure. Amin. Muga-muga paringi jembar kubure. Amin. Muga-muga paringi munggah swarga tanpa dihisab, Bah. Allahumma Amin. Pak Bul. Pak Bul. Ayo mangkat janen. Wis dinteni kanca-kanca ki lho. alah Pak Dalang. Janen meneh. Papunten Pak Dalang, masalah janen kula prairiyen. Jenengan ampun ngenteni kula, mboten sabar. Kula le wangsul tasih dangu. Nembe angsal 15 nggon. Mriko. Ngopo ora gelem kumpul koncone barang kae lho. Ora ming sobo kuburan terus. Wong nek sobo kuburan terus ngene apa ya cukup lemangan. Anak bojomu lho mesake. Malah tinggal nang kuburan wae. Bul.